Gundul-gundul pacul kendelengan nyungki-nyungki wakul-kul kendelengan wakul grim yang sakane dicaratar wakul grim yang joget titik ra keras blas. Sangka kono Hartono, Bambang kono. Bambang. Kaget ya Dian. Gundul-gundul pacul cempelengan. Wakul cempelengan. Wakul grim yang segane dadi salatar. Wakul grim yang segane iki mbok dicopot sisan. Ngerti ndas nek kewer-kewer. Ayo lungguh kono cedhake ngarep kendang kono ngaleh. Nomor 3, 4, 5. Arep Budi Utama. Tanggamu Mas. Jare pengurus Karang Taruna padha. Oh, bener. Sutarno. Oh, sing diomah namine Sutarno. Mantane ya Budi to. Horok to. Terus Bimo. Wah, Bimo. Bimo wedok. Pelok 6. Nama loro jinem. Turi putih ditandur ning kebon agung. Turi putih ditandur ning kebon agung. Seleret tiba mendung minggung kambange apa. Daerah kambange apa. Saya mau tamasya dari pinggir kota. Keramaian yang ada. Ganjil becak, kereta tak berkuda. Becak, malam panggil saya. Kurang. Kowe yen numpak kendaraan ki ya kudune nggawa alat ngono. Ayo golek alat cepet. Yo. Walalah. Jan atas-atas Ayo. Ya. Saya duduk Mas Endor? sendiri. Sik, hop. Jaipong ae, Mas. Malah angel menuke. Jaipong. Saya duduk sendiri. Hey. Walalah. Roda mobil. Kita. Wis diengkelen. Sik. Iki cek entuk bronjong iku bakul apa kuwi mau? Nek kok. Lha iki ban serep gone sapa kuwi? Kendaraan ya ora kaya ngono ki. Lha iki cek kayu pangan totor mbok usung teko kene. Ayo tak balake. Lebokno mobilku kene wis. Kowe iki ya penadah jebul. Lah ya sisan lho. Lah iya, geleman ya. Ngerti banci maling tek ya seneng men. Lah ya, wis nyangga kono ya aku ngono. Ning kono sik metune joget ora mung mlaku tok. Kembang melati
6 kurang 1 corong. Rongco. Jenenge asline sapa to jan? Nuri Pandanwangi. Oh, celukane Corong. Kowe ngerti ra cangkeme ombo. Nah, ngono. Oh alah. Betapa hatiku takkan pilu telah gugur pahlawanku. Piye kok? Sarimen mau pergi ke pasar. Lah. Jan. Kurang banter disurung. Ya. Jan elok tenan. Aduh. Ra mesakne Mas Riyanto iki. Kurang banter disurung sak geleme. Lakuan kok kancane joget kok numpak pituntel kaya ngono ki. Ayo balekke apa ora? Balekke. Kok ndak diseneni sing duwe. Ayo balekke. Itu entuk pit onta kaya rupane ngono kuwi terus piye? Jengki tayangan. Lah selebore pindah dhuwur. Lah iya. Selebore pindah dhuwur iki. Walah. Yesus. Ayo, jejerke. Gagah corong renek enteke. Corong Douglas. Yo kono Darmat Hartono. Selebore jek ketut iki lho. Yo kono. Tanggamu Arif. Arif. Selebore Padha ketut. pengurus Karang Taruna. Selebore ketut Mas. Ya coba. Siji ngene cah. 3 madhep rono. Ya. Prewat pasir Arif. Budi kono. Budi. Nah, Arif. Bambang kono. Arif. Ngetan bali ngulon apa sedyan ning kelakon. Ayo Mas, kijing miring ayo Mas. Kijing miring etan lan kuning dadi rebutan ayo Mas. Kijing miring ayo Mas. Kijing Ayo adep-adepan. Awas risik set. Gelang. Risik mumbul pindah gon. Tutah dulu tadung. Awas. Jolali lo. Jolali. Ayo mendek. Bambang. Iku kecodos bocor malah kabeh. Ngisor kene iki Engko aku ra iso ngono kuwi iki. Ngono aku ra iso. Nek ngonggonku 3 dina lak ngene iki. Dadi ngono kuwi. Kaya dadi. Tarno. Maaf nggih, Pak nggih. Niku besane Pak Tarno niku besane. Hartono sing keras ngono. Kaya campur sari pagah kae lho, Set. Tarno. Ya, cocok. Hartono. Bimo. Budi. Petok tanggane isin. Banji tek isin ra badhok kowe.
Banji syariah. Tarno. Corong. Lah kancane bokong kok kono lamber. Awak. Manut aku. Lah sapa yen lah yen awak? Nuri. Corong. Nuri. Corong. Nuri. Corong. Nuri. Corong. Corong. Jejer ya, kengko joget terus jejer ya. Ngetan bali ngulon apa sesedane kelakonan. Ayo Mas, ijing miring ayo Mas. Ijing miring. Awas yo begagah ngono. Kali tak tresnani ra bisa lali. Ijing miring ayo Mas. Awas serisik meneh. Serisik rono yo. Yo. Halo. Hop. Awas. Hop. Tak gentung. Hartono. Burine Hartono ke raine sapa kae madhep rene? Sutarno. Bima. Budi. Bambang. Corong Nuri. Drame siap. Tenanan norong, kowe iki nyambut gawe tenan kancane semangat kok iki mung. Oh, disawe. Oh, madhep rene. Sawerane siap lho, madhep rene kabeh. Maju. Oh. Maju. Begagah, maju. Sing maju, oh lah lambene maju terus ngono ya angel. Kuwi raine sing kemunduran. Heh? Raine sing kemunduran. Tukang syuting iki ketoke ngesir iki. Ngeser iki nah. Kene delok. Maju. Cangkem karo gulu menjing nek padha. Maju. Mundur. Maju. Oh, siap sawere. Mriki, Mbak. Saking mriki gen kesyuting, Mbak. Hah? Ngit. Oh, joget. Maju. Mundur. Maju. Mundur. Drong. Ayo. Tangan tengen. Pempek. Asik. Ayo yo. Topat. Terus. Oh. Panitiane pripun? Walah. Meso kandhane ya. Panitiane pripun meso? Rasa iki meneng ae. Ya iya. Balik ora, Mbok? Heh. Balik no. Tututi sing kae sawarno. Ya. Maju. Mundur. Maju. Dong. Ayo yo. Set. Sing kidul-kidul kono ora enak. Gak enak no. Ngetan bali ngulon apa sedyaning kelakonan. Maju. Ayo Mas, ijing miring ayo Mas. Ijing miring. Awas yo. Kuwi menyang ation. Ora kepenak kok wangga betul. Ijing miring ayo Mas.
gentung jleng wiwit saka Hartono Saibani. Jiro Sutarno sing banter setan. Bima sing cepet. Ya Allah. Ayo. Dalarane. Ngene iki pringkilen no. Suwek isine. Ayo. Lah sumpel ya tabrak meja apa-apa ngono kok mbili. Bili po suwek. Ya celekit. Guna mau apa, Rep? Kuwi nang jero mesti oplok-oplok kok. Nggonmu ganjelan wak loro. Tetep dur, tak rene. Arep budi wicaksana. Isine apa wi? Sik gentak gentung jas sing muni jase tok liyane meneng sik sing diringi tanggane ngono. Ya. Ya. Masuk. Yuk, berikutnya Bambang. Corong mendek. Mingkem. Kosek wis yo. Mana tobone, mana tobone. Iki manut to. Oh, manut. Padha menamu aset. Kowe entuk kuwi anak-anak bari reng kae. Apa ngono. Yo. Masuk corong. Duntak ndang. Ya iya. Ya beda kancane ora mangap kowe mangap dhewe kok. Ya biasa no iringane njaluk baleni. Yo toke sing banter. Yuk, masuk. Kae. Wah, wis. Kae. Wala. Hop. Ngambuk. Hop. Ayo. Manut komandane. Carang, cang. Nah, kono. Lugo ces kono, lugo ces. Oh ya. Enggak. Kancane dipikir ya. Ayo. Lunga kono. Ya, masuk joget kabeh liyan penabuh meneng sing nabuhi corong tok. Yo, Jiro Lu. Kowe kok cah mondokan cah pekok kae. Ngene. Oh pupon ae ngono ki. Entar rene. Ngetan bali ngulon apa sedyan ning kelakon ayo Ijing miring ayo Mas, ijing miring. Ana sebab aku nembrak kampung timur iso grasyang. Kene anak-anakku. Sedap mau iki Mas do entuk saweran to. Corong entuk loro dhewe. Perjanjiane sing lebih dikekke ketua. Ngene. Wah. Kowe timbang wengko bermasalah karo organisasi. Entang golek neh. Timbang golek tuyul, Pak. Enak Betul. Yo, pisan kas Titi Laras. Nyanyi mumpung ketemu campur sari. Ya. Nemo luroji. Ji. Ro. Lu. Mo. Walalah. Ya wis. Jare. Wis tak jareke lho, Rep. Nem. Namo lurut jiro lumonem jiro lu 24. Walalah. Ayo. Oh gak apal saiki kokean. Ninggal katresnan bersama Ardista Sedap Malam Hartono madhepe rono sik. Ayo Mas yo. Ninggal Katresna.
Yo. Hey. Samboyonan Tatsuwana rino lan wengi. Awas hei. Pasukan yang sama. Makasih ya Mas. Matur sembah nuwun nggih Mas. Ya iya Mbak Yu. Mas sinten menika? Mas Wahyu dalah Mbak Yu. Muga-muga rezekine kathah. Sapa sing gelem menehi banci, rezekine akeh banget. Amin. Sing gething banci ora duwe rezeki. Keri dhewe nduk digarap rock. Ayo, jogete rock kabeh. Drame siap. Aja lali pawelingmu. Muga-muga janji-janjimu. Aku kang setya sanuhu. Corong kelakuane elek dhewe. Duwite goreng. Duwite goreng. Gorene. Wis ora entuk saweran joget rok kok kancane. Wis jaluk ketua setuju to. Mergo apa ora tenanan. Ya roke ya ora kudu diobat-abetke roke. Baleni keri dhewe. Aja ya. Aja lali pawelingmu. Uga mana kata janji-janjimu. Aku kang setya sanuhu. Tak enteni bisa elingmu. ngos-ngosan nganti sangklit golokane. Gandeng rada lumayan. Iki kok nampane separo ya. Wis. Pak.
Kripik gedang kripik. Oh, kula. nggih. Niki wekdal sampun siang kula sakadang sedap malam nyuwun pamit. Nah, nggih. Mateng Pak Sutarno sak keluarga. Benten tempat kula sakadang sedap malam. Nyun agunging pangapunten sak ageng-ageng. Nggih. Ayo mlumpuk rono, metu cakilan sitok-sitok kemuda, Bro. Kemudian ya. Wow. Hartono. Bambang. Lupa ridane sang rasiksa ngebrak montap-montap sawi lompat banyak kejadian sebagai tanah bekatan samulat dan ujiwat sahu mangsa rebah kasulaya Tak Arek siji. Kok iso wae, Rob? Hop. Hop. Bosok dhewe mboyak metu karepmu ra karepmu. Alah, wis direwangi nesu kalau. Direwangi nesu kalau. Ayo, direwangi nesu kalau. Ayo. Tinggal balik, Tril. Ketegan ya ketuane yo. Ayo, ditinggal dhewe. Jan elok tenan. Nututi nduk Cahayu nututi. Pene sepuh, sesepuh nggih. Sang Hyang